malah arep ngendi to, War? Ayo leren to, Ceng. Panas ki lho. Aja leren-leren ora rampung-rampung le macul iki. Ayo tak sawar lu tengok-tengok enak ya rampung to, Ceng. Bon bulu, si oke. Bisa melu leren ya. Melu-melu ayo iki. Ya semapu, Ceng, panas yo ngene. Ngeleh mesti kowe. Oh, ayo kowe mudeng ya. Nang tak delok raimu ketoke wis pucet ngono kok. Lho kono tuku sego kono. Ya aku yo ora ndek duit. Jadi te mau nang ndi? Lah duite genah mbok kene Lasmino kok. Oh iya ya. Aduh. Wis aku tak balik sih ya. Tak njuk bos gua meneh duite nggo sego. Wis aku tak mangan sih ya, Ceng. Ya wis, jos-jos wae lho, War. Wah, titip patuku sih. Alah, wong pacul alake mbok guak ngene mbok uwe. Cek pacul larang, Cuk. Oh, padake pacul murah. Cek larang nggonku gede. Has kakan. Oh, sik kono, cepet. Bos. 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 Oh, aduh. Oblas. Apa? Ganggu wong turu ae. Anu, Bos. Apa kuwi? Ini lho, Bos. Dian mau piye? Cinta-cintaan barang karo aku. Cinta toh, Bos. Fulus sih lho, fulus. Fulus. Lah apa dite sing tak kei mau entek pisan. Oh, cukup nggo sarapan tok, Bos. Iki mangan awan durung. Lah gaweane wis tekan ngendi? Anu wis rampung, wis beres kabeh. Tenan po ora kae Tegal Omba lho. Tenan, Bos. Kae sing tak tinggal ning kono, garing ngerampungke iki tinggal mangan awan wis mulih beres. Wede, mantep. Masuk. Ya. Oke, Bos. Apa ki? Lah kok mah mbok jaluk meneh to, Bos? Ya aku nilai gaweanmu sik no, Bos. Lawan tak survei. Ya ora. Kono wis rampung lho, Bos, garis sithik. Ya engko gari tak lunasi ning Tegal. Ya ora, oke ta? Oke. Cuk, dana kenakan itu cair iki. Ngomong apa kowe? Ora, Bos. Iki lho, Bos, matur nuwun ya, Bos ya. Wis dikeki sakmene. Oke, Bos. Ya aku tak njopan sih, Bos ya. Ya. Aku tuku sego. Siap. Oke, Bos. Ya. Apa lagi? Cari, Bos. Ya wis, kayak kono. Nggih, Bos. Stop. Ada sih, Bos. Mampir kene lho. Kowe lagi ngapain, Man? Dadak laburi lho. Sing ngarep gak lakon ae. Kayak aneh. Kok tumben tekan kene ngopo? Aku iki mau sire arek nilai Tegal. Kayak dipaculi blower karo cengkrek iki tenan apa ora ya? Pasti blower cengkrek malah. Hooh. Kowe roh ra, Man? Wis to, lungguh sik entak andani. Lungguh sik. Piye? Ya ora kae sik no aku.
Mau lu ngarit rene rokok. Ame sepet ya Ram. Oh, iya. Ya tak kira kok. Kakak. Sudah. Gitu. Kok ngono ya kepak cangkemmu no iki. Lah, ora apa-apa. Budal lambune weh. Apa-apa. Mati bos. Mati enggak kok sih. Ya. Weh, roh cengkrek roh blower ah. Piro? Mangke macul ning ngono mau. Tak kon macul Tegalku kayak mau. Macul tegalmu to? Oh, Lah kayak wong loro malah macul tegane Mbah Mangun kok. tapi basa iki bocah piye to kae? Lah kok iso? Kamu kan takon aku tekan tegalmu tak ana ning pojok kae. Apa jenenge? Kan tegalmu pojok kae. Heeh. Malah macul ning Mbah Mangun kene. Heeh. Oh, alah. Sapa sing ngayal? Kok sing siapa to? Oh. Lah siapa sing ngeyel? Piye man? Aku ki tekon mau bocah-bocah sing ngayal ki sapa? Walah, ngomong ket mau to, Bos, Bos. Sing ngeyel mau lho, cengkrek karo blowor. Setanane tegalmu sing pojok malah macul nek Mbah Mangun kok. Walah. Lah cah-cah piye to kae? Malah macul Tegale Mbah Mangun ni. Aneh. Wis tak parani sik, Man. Oh, sik ono. Kok disengeni ya? Lah kamu sih. Wah, lho ora rek suwe men iki. Tange gelak ngeleh. Yo, Ceng. Mbok yo sabar dadi wong ki. Nah, yo enak to, Ceng. Wis enake won. Ayo, enggak gebredet lu mau. Bos. Wah. Lagi do madang iki. Ayo no bos, supaya madang, macam madang ya madang. Lha nyambut gawe wis rampung apa urung? Wis beres bos, tapi lu wis rampung. Dari bayaran bos. Ya Ceng. Widih. Bayarane Tegal endi sing mbok paculi? Lah kuwi lho bos. Lah iki Tegale sapa? Ya tegalmu toh bos. Kare. Aduh, Yung. Tegalku sing iki. Terus sing dimaksud lagi tegal sapa sih? Lah jare Gregowang. Sing mbok paculi kuwi mau Tegale Mbah Mangun. Tegalku ki sing iki, Des. Berarti dihapus si Kerman iki Ceng. Oh bos, mau carane Kerman kuwi tegalmu, makanya tak paculi. Berarti biang keroke Kerman iki. Ayo no bos, aku mau Kerman no. Ayo apa bocah? Ayo pahit. Oh, dia rem kayak gedan kae. Halo. Cukup kau. Ada kowe man. Woi, kowe. Ada kowe. Ada kowe man. Ah, coy. Ceng. Ora nang ndi? Koyak Kerman apa? Kono lho, Cuk. Aku jalan alus lho, mau. Weh, Mas, dong apa wi? Do udan maneh anak lho. Dadi mang ece.
Karena sih, Ceng. Ya, jadi tak kira mau melayu neng di kamu. Mbuh mlayune biantre sampe jaran kok. Oh, ditenono man. Nganti kecekelak gepuk cengelmu. Aduh, malah kerasa nguyuh iki piye iki. Maksud, Jancuk. Ketek panas kok udan ya, Ceng. Kenapa panas ya ngene kok udan? Lah kok pesing. Oh lah, suwi bocah ning kene apa? Duduk, Cok. weh, munggah. Nek wani munggah. Antene dhuwur, Bos. Oh iya, Man. Tak kei dua pilihan. Arep mudhuk dhewe apa tak adunke? Nek munggah. Munggah nih. Alah, kesuwen. Lah piye? Ya tak medhok, Bos. Tak medhok, Bos. Oh, ndang mudhun. Jaga tegar, Bos. Tak medhok, Bos. Ya, Bos, tak medhok, Bos. Ndang, masa suwen. Nah, kayak kamu. Tekel kowe. Ampun, Bos. Ampun. Sabaran kowe. Harus karungnya ae piye? Oh, karo iki, Ceng. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Aja di karungi, Bos. Ampun, Bos. Ayo, Ceng. Ceng. Ah. Dua kalen ndang wis. Kapok. Ampun, Bos. Bos, ampun, Bos. Bos, ampun, Bos. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Kapok kowe. Bos, ampun, Wis Bos. rasakno kowe man. Ampun, Mampus. Bos. Wah, Bos. cangkem rasa digugu. Ampun, Oh, Bos. geleme. Ampun. Aku makan di Bos. Ya iki tugasmu. Kowe maculi kebone guang. Nganti rampung tak tunggu ning kene. Ampun, Bos. Ya ra, Ceng. Ya ono. Yo, Paculi juga, Ceng. Jangan Nanti matul, ning Bos. wis. Jangan matul, Bos, Bos. Cangkem nak cangkem elek ngomong sak geleme wae. Sorry. Kowe lah ngapusi aku to mau. Mau guyon, Bos. Guyon-guyon cengelmu kuwi. Akene wis macul nganti esuk nganti yaene. Jebul tegale Mbah Mangone tak pacul. Mau guyon, Bos. Eh, Bos. Yo, gede Paculi. Nah. Jatamu macul. Dirampung ki. Tak anteni nang kene. Wis kuwi kabeh. Ya, Yono. Bos, tak matul, Bos. Pak, dah. Lah sing kuwi rasa dadoh. Gacok blawari. Niatku kene ngapusi, malah nang ngene. Kon macul saiki. Tak hapusin ae ya. Tetep mabut ae aku malan. Mabut rumah dibagi uang. Enggak aku uang yang uang aku terus semayem nah aku. Ya hapusin ae. Pas mabut ae udah. Salah aku macul terus. Aduh. Enak ya, Ceng. Wis gari leyah-leyeh. Tegal wis rampung digarap, gari nampa bayaran. Iya. Wis. Ayo didelek yo sing macul kermanmu. Alah kosik men rampung sik. Kirman gini guys, Ceng. Oi. Ya, Yo. turu mabut ya, Man. Empuh kowe. Kotek mah turu iki, Ceng. Man. Turu pas mabut iki, Man. Man. Tapi iki, Ceng. Aku ndek ide, Wor. Apa? Untuk teke wong wis maputran etok-etok. Heeh. Nah, ini tak Piye? jikukne banyu. Heeh. Oh nek diguyur raine iki tangi gore etok-etok. Heeh. Tapi nek ora tangi berarti semaput tenan. Wis ana juga banyak. Cukup banyu sik ya. Heeh. Tunggone lho. Ya. Wah, iki mesti mau etok-etok iki. Wah, kesempatan untuk balas dendam iki. Man. Cuk, tangi iki. Ya. Man. Coba, Ceng. Iya. Etok ora iki.
tangi iki, Ceng. Wis mampu tenangan iki. Terus piye? Golek wong sik ya. Ya, ya. Jeruk. Gawar karo cangkrek wis lunga ae. Tinggal mulih ae dihapusin ae. Matamu lho, Ya Ceng. piye tawar? Oh, golek uang malah mata jalan. Dadi ora nek wong. Marane wong iki, Ceng. Ketong dhewe ya. Tunggu ora ya. Ayo. Akhir mana yang di, Ceng? Malah ilang nih. Waduh, berarti aja dihapusin meneh iki, Ceng. Wah,